Amin. Nyuwun Mas. Nggih. Jumbuh kalian swasana putra temanten sekalian. Nggih niki nggih pun tuga, Pak. Tuga ki apa, Nduk? Tu sega. Oh iya. Nak metu wedang. Tudang. Nggih, nak kaya penyanyi ki metu jero, Nduk. Tujer. Oh iya. Pamintaku temanten kekalih. Lho piye to? Mas Jarot iki suarane sae, nuwun sewu. Asline siliyane Bowo ki yo siaran mau ning Radio Republik Indonesia Surakarta lho. Nuwun sewu ning mboten-mboten mlebet kantor nampi to. Burine nek piye. Nggih. Lambe. Nggih napa niku? Pak-pakan. Ya Allah. Maksudnya Pak ne anak-anak lho. Heeh. Monggo Mas. Lah bodikate nang Ya jenengan to. aku karo Gagang. Atut runtut tansah reruntungan. Atut tuntut tansah reruntungan. Kudu rukun. Ing sarina sawengine Dimirengke Mas Joko Arjanto Marjono kaliyan Mbak Latun niku bawa kalih Pak D Jarot ki mengku pitutur Mas. Tetep guyub rukun, nak yen rukun insyaallah nyambut gawe yo lancar, rezekine yo berkah barokah. Ya Mas Jarot. Inggih leres. Nggih kaya Dek Dewi ki yo rukun Mas. Rukun nggih. Rukun nak gawe santosa tenan. Niki karo rukun karo sapa ngono lha aku pun. Datan kingkang sarambut lamun ada jageting hati yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu pindha mimi hamintuna hayo bareng nimas hanetepi wajib sida hasib brayan. Mbok bilih kalih langgamipun Mas Jarot ngancani Kalih langgame nggih Pak. Nggih. Langgame. Nggih. Oh, ayo duet nggih. Duet Mas. Duet nggih. Setia dulu. Upama sliramu sekar melati aku kumbang idam sari. Upama sliramu margi wong maneh aku kang bakal ngliwati. Netra rina. pindar musik ki ya ganteng kok. Ganteng nggih. Dasare ya. Joko-joko. Joko kondo-kondo Mas. Iki ya mas aku kabeh pengendange. Mas Dona. Heeh. Iki ya kurs adikku sithik. Tenan Mas. Ning alhamdulillah. Alhamdulillah enten apa? Iki adalah vokalku tak gawake cili-cili Mas. Cili-cili. Ning meraji-meraji Mas. Ya pancen ya kudu ngono Mas. Nggih nek saniki sing nek ngajeng sing anu ya sing nom-nom, nek sing mburi ngono ya sapa-sapa murah-murah. Murah-murah nggih. Dik Cindy menika tasih umur 7 tahun. Wah 7 tahun semene 7 tahun nih. Nggih, 17. 17. Nggih. Ya alhamdulillah menika alhamdulillah tesih legan Mas. Legan. SMP nggih. SMK. SMK Pak. Nah, SMP napa ngersake kula to, Pak? Nggih nek SMK nek SMP sampun manak kalih. Itu. Manak kalih. Nah, iya. Ora apa-apa, ya. Niki nalikane roeng dalu atiku lan lamun sira ayu. Yuk yuk. Oh yo. Nanti mati ora bakal lakae lintange mlaku. Gagak yen yo gedhe Mas. Cilikane turut kalenan rayu. Kowe. Jelek. Asik. Upama sliramu sekar melati aku kumbangi dasare upama sliramu margi wong maneh aku kang bakal ngliwati Janji prasetyan ning ati. Midrosa jagat raya kalingono wukir lan samudra ora ilang memanise ati selawase. Nggih bagian DPR barang nggih melu nyenggaki lho, Pak. Sapa, Nduk? DPR. Anu sing adang melu-melu so. Wah, Lah iya toh. Jenenge ayo budaya. Budaya nggih. Semangat kompak. Heeh, semangat Ngluri budaya, budaya budaya. Jawi. Laras, Mas. Nggih. Engko nek renek sing Nom-nom, nguri-uri, nggih. Panjenengan ra gelem wah repot nek ilang. Ah, Ganti repot, Pak. ganti rok kabeh repot. Mas Jarot menika ibu nderek mboten? Nderek. Nderek. Ingkang pundi to, Mas? Sak menika ingkang pundi? Oh, nika ibu nggih. Ya Allah, Nggih, Ibu. alhamdulillah. Manuk Kula iki ora aku mau cerita. Mas Jarot ki jaman nggih MC iki wong piye sing turut. Turut. Ya Mas ya. Sing ora tau bangsane beda penyanyi ora tau. Ora tau. Yo mergo ndek prinsip eling lan waspada. Eling yen ning omah di bojo. Waspada aja ngerti bojone. Tegese iki guyon bet iki. Ya Mas Jarot. Ora tau. Aku awe mbiyen ora pernah kok. Ora pernah to. Panjenengan pirsa. Ngerti no Mas kula. Nggih. Ngantek aku tahun 96 nggih pun mulai nderek ngayu bagya jenis dangdut, karawitan, campur sari itu 97 nggih. Dereng nate main mulai. Nek neng panggung biasa. Biasa nek omah ya bar bar. Jan tak contoh Mas aku. Apane Mas nek panjenengan terus tak contoh Mas Jarot ki. Ya nggo mulih loro-loro payah iki. Lah aku mergo wonge gelem Mas Jarot. Bagus, bagus. Cah lanang rapopo. Iya tenan. Cah lanang rapopo. Tenane Mas. Mangga Mas Jarot. Nalikane buka sithik sosok ati sira wong bagus nganti mati Sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak. Wonten lepatipun nyuwun pangapunten.